ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. نويت تعظم لإنزلة الجهل والظلم برضا الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. وللنسب lirrafu terusannya walinasbi khamsu alamatin sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Walil khofti walinasbi. Bismillahirrahmanirrahim. Sawise rangkum bamusane mertelake pira-pira temere ira nasab. Wong konuli tumandang bali bamusane mertelake pira-pira temere ira jen. Dipun mertelake kelan pandika. Walil khofti salasu alamatin. Walil khofti lan iku tetep kaduwe rojen. Walil khofti salasu alamatin. Walil khofti sawise rampung bamusane mertelake pira-pira temere ira nasab. Konuli tumandang bali bamusane mertelake pira-pira temere ira jen. Dipun mertelake kelawan pandika. Ini walil nasbi terus walil khofti walil khofti sawise rampung bamusane mertelake pira-pira temere ira nasab. Mongkon nuli tumandang bali bamusane mertelake pira-pira temere ira jen. Dipun mertelake lan pandika. Walil khofti lan iku tetep kaduwe rojer salah salamatin utawi ana telu pira-pira tetenger. Rojer jer kasroh manggene wonten ngandhap. Walil khofti lan iku tetep kaduwe rojer salah salamatin utawi ana telu pira-pira tetenger. Dirubahnya keluar kasrotu sawiji kasroh wal ya'u lan kaping pindune wal fathatu lan kaping telu fathah. Jer tegese jer ke asor. Dadi menungso wis posisine uripe keluarga iku posisi asor. Asor langsak sengsara rekoso iku posisine uripe kula jenengan. Dadi wong urip niku nggih netepi rojer kasroh. Panggonane wonten isor. Kasroh kuwi artine pecah, berantakan. Urip nek mboten ngangge jalur niku nggih berantakan. Saged mulya kepripun niki dipun jelasaken. Walil khofti lan iku tetep kaduwe rojer. Walil khofti lan iku tetep kaduwe rojer salah salamatin utawi ana telu pira-pira tetenger. Dirupane telu kasrotu sawiji kasroh wal ya'u lan kaping pindune ya wal fathatu lan kaping telune fathah. Iki tengere wong sing uripe berantakan. Uripe asor sawiji ditengeri karo kasroh. Kasroh kuwi mau pecah. Pola pikire pecah berantakan mriku mriki uripe mawon boten genah. Sing nomor kalih niku dipun tengeri kaliyan ya. Ya niku huruf milan. Huruf milan tegese napa huruf penyakit. Ya niku digandeng nggih saged, gandeng nggih saged. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya iso gandeng, iso digandeng. Mula tengere wong uripe asor kuwi butuh sandaran, butuh gandengan. Nek gandeng nggih saged, butuh gandengan nggih saged niku ya.
wal fathatu lan kaping telune fathah samongso tengere rojer mau ana telu samongso tengere rojer mau ana telu fa amal kasratu manapun utawi pertelane kasro oleh dadi tetenger dadi rojer fa amal kasratu manapun utawi pertelane kasro oleh dadi tetenger dadi rojer Fatapulu kono apa yang kasro boleh dadi terdengar dadi rojer ono iku alamatan dadi terdengar dengeri lil khoti dadi rojer nanti kasro boleh dadi terdengar dadi rojer bisa sati kawalian manggoning dalam telu kira-kira panggonan Dirubane telu filis bil mufrad sawiji manggon ing dalem isi mufrad dadi menungso sing wis asor sengsara uripe rekasa uripe maupun uripe iku kudu mangsa apes Gusti kula sampun dados kelanipun tiyang ingkang asor tiyang ingkang boten saged manfaati dhateng tiyang sanes tiyang ingkang sampun rekoso rekasake tiyang kathah golongane tiyang ingkang sambat menika mriki boten gadah pendamelan rezekine kirang sedaya niku kula mung uripe ngrepoti tiyang sanes amargi mekaten kula mung pengin panjang kersa paring ngapura paring ngapunten paring ridho anggenipun kula gesang lan iki kudu sering donga posisine kula lanjut iku minangka menungsa sing apes tandane dadi wong sing apes tunggal iku dipun tengeri kaliyan kasro uripe perpecahan pecah pikirane pecah menika mriki dicukupi butuhe nggih kathah boten cukup oleh duit 1 juta nggih boten cukup ditransfer 100.000 nggih kirang ditransfer 10 juta nggih kirang niki mergo asor anggenipun dados menungso tapi nek dadi wong menungso sing mulya sing sugih atine sing mapan atine sing legowo atine duit 10.000 wis syukur banget boten gadah duit nggih biasa mawon sebab posisine sampun asor nampi ridhone Gusti Allah senajan posisine asor oleh dadi manungsa Gusti jenengan damel kula ngoten iki uripe mung dadi sampah masyarakat nggih kula tampi jenengan paring kula rezeki mboten nyukupi kangge keluarga nggih kula tampi iki sebab rumangsani asor Wajami fisalah sati mawatina manggoning dalam telu biro-biro panggonan dirubahnya telu filis bil mufradi sawiji manggoning dalam isi mufrad sifat isi mufrad al-munsorifi kan munsorif akhiri apa isi mufrad kan munsorif tadi rumangsa dadi wong asor tunggal jenengan iku dadi wong asor dhewekan boten gadah kanca prilakune kudu munsorifun utawa duwe sejo sing ampun mencang-menceng sing jejeg imane dadi wong sing asor sing rekoso niku kedah duwe sejo munsorifun ora usah mencang-menceng lakune ora usah kakang pikiran sing werna-werna lan iki ampun kathah angen-angene kegeden cagak kurang emplak lan iki kabeh penggayuh wajah taksiri lan kabeh pidune kasroh dadi tetenger kate rojer manggon ing dalem jamak tasir sifatnya jamak tasir amun sorifi kamu sorif akhiri apa jamak tasir niki pun jelas menungso
rumangsa kok kondisine asor. Kumpula kali tiyang nggih ketemune wong sing ruwet malih. Jenengan kula posisi sing apes sing asor, medal saking omah ketemu kumpule tiyang ruwet malih. Tiyang sing pikirane pecah mriku mriki keluargane berantakan. Niki pun dirumangsani mawon nek pun dadi wong sing asor kondisine apes kumpule metune teng pundi mawon niku nggih ketemune wong sing ruwet. Kecuali al-munsarifi golek perkumpulan sing dadekke kepareng dhateng Gusti Allah, mujahadah, wasilah hariah, sholawat, tadarusan iku dikumpuli. Senajan isine utek-uteke wong ruwet, gelem senden atine maring Gusti Allah, insyaallah wahapun yakin Gusti Allah niku paring pangapura. Lan iki nek akhir ruwet pikirane mlayune sing digoleki wong sing kepareng kaliyan Gusti Allah. Wong urip niku pilihane loro, ajeng netepi iman sing temen ndadekke sugih dunya akhirate. Nek pengen sugih mboten ngangge jalur iman, nggih ngajine buta ijo bangsa merkayangan. Yang ditumbal pesugihan iku mawon diseleksi dhateng bangsa jin, bangsa siluman, boten kabeh kersa. Lah iki sing abot iman ora kanggo tumbal boten payu. Lah iki dadi uripe mung lontang-lantung, sugih ora marat ora, duwe ibadah ora gelem, dienggo tumbal ora dadi. Iki pilihane gelem ibadah dhateng Gusti Allah sing tenan namung dukung karo Gusti Allah. Ampun ragu-ragu, ampun setengah-setengah. Wong duwe iman kok setengah-setengah, Islame boten kafah niku nggih repot. Wajah taksiri lan kaping pinggone tun kasrone dadi tetenger kabeh rojer mangke dalem jamak taksir al-munsarifi kang munsarif akhire yo jamak taksir. Wajahil wanasi salimi lan kaping telune kasrone dadi tetenger kabeh rojer mangke dalem jamak wanas salim. Wis rumangsa dadi wong sing ora jelas uripe, lontang-lantung mriku mriki, kumpul karo wong wadon golek jodoh, golek calon bojo sing jelas mu'anas salim. Wong wadon sing duweni iman, sing duwe sejong lan nylametaken. Ampun ngantos pados calon bojo kok wong wedok sing boten gadhah iman utawa gampang muncul imane. Duwe dhuwit oleh seneng luar biasa. Duwe dhuwit atusan juta oleh seneng kados dene wong sing kaya-kaya urip sakawase. Iki kan repot. Mula ampun ngantos kepanggih tiyang estri sing gampang muncul imane. Syukur-syukur kepanggih tiyang estri sing ora doyan duit. Sing penting ngertine beras, ana beras diliwet, ana beras meneng iki. Dadi ora kangen pikiran. Duwe bojo kok junjune kathah. Make up kathah. Nek boten ngangge make up boten mlampah. Dan iki ajeng dandan kepripun? Hati-hati zaman akhir kathah tiyang estri oleh bahagia mergo materi. Lan nek pengen raine mencorong utawa wajahe mencorong sing seneng oleh wudu, seneng oleh wudu, seneng oleh deres ayat Quran. Zaman akhir dandani rai niku ngangge gincu, ngangge bedak, ngangge warna-warna, operasi plastik. Lah wong pengen mencorong nunggu Gusti Allah lan makhluk Gusti Allah sing seneng deres Quran, sing seneng wudu. Wonten ruwete pikir, wonten ruwete masalah napa kemawon mlayune dhateng Gusti Allah, seneng deres Quran, seneng wudu, wonten
masa ya Allah ngesuk niki kula ajeng dahar napa bojo kula dereng duwe niku nggih wudu mawon sing seneng wudu njur ndonga dhateng Gusti Allah wonten pikiran ampun kuwatir duwe bojo kok kuwatiran esuk setoran bank pripun salahe utang bank ngenjang ajeng tumbas butuh pripun iki ampun didalaken pikiran wonten niku disuceni ngangge wudu sing temen dirasakaken diresapi Gusti kula netepi dawuh panjenengan pikiran kula tolong dibersihi disuceni kangge mikir sing estu mikir nek jenengan iku zat kang paling rezeki gesere kula kuwatir ngenjang boten saged mangan boten saged dahar niku sampun nyepeleke panjenengan Gusti mula kula anggenipun wudu ngoten iki supados utek kula pikiran kula ati kula niku bening wening bersih saged estu anggenipun iman dhateng panjenengan boten kuwatir ngenjang ajeng dahar napa iki ampun ngantos kemecap ngoten niku goleta wong wadon sing muannas salim duwe sejo nyelametake iki nggih abot niku li jamaliha linasabiha terus saleh pripun aja gampang wong wedok seneng tembane kangen ora iki repot wa ya usah rampung bangusane mertelake sing jeneng kasra oleh dadi tetenger dadi robjer mongkon muli dumandang malih bangusane mertelake ya kuwi dadi tetenger dadi robjer dipun mertelake lan dikon ya tapi anapun utawi pertelane ya kuwi dadi tetenger dadi ditetenger kadhe robjer iku fatakunu mengko ana apa ya kasra mengko ana apa ya boleh dadi tetenger kadhe robjer ana iku alamatan dadi tetenger nengeri khoti kadhe robjer nanti ya kuwi dadi tetenger kadhe robjer salah satu ngawat manggon ing dalem telu pira-pira panggonan dirupane telu fil asmaul khamsati sawiji manggon ing dalem pira-pira sing kang lima ya kuwi dadi tetenger kadhe robjer manggon ing dalem asmaul khamsah asmaul khamsah niku isim kang lima mangke dipun jelasake mongko yakniku dados huruf ilat atau huruf penyakit. Lalu wis rumangsa dadi wong sing asor niki ketemune nggih penyakit, akeh penyakite. Sebab napa kathah pikirane, kathah anggenipun ragu kaliyan Gusti Allah timbule penyakit. Iki ya huruf penyakit. Wis ngakoni mawon dengan kula uripe niku mung sambat kalih makhluk. Golek gawean boten nemu, barang nemu gawean boten hasil, gaji boten sesuai, niku wong sing asor. Diakoni mawon riyen kanthi nglampahi ibadah dhateng Gusti Allah, muga-muga Gusti Allah kersa ngangkat derajate. Ora iso boten saged nyambut damel kalih menungso nggih nyambut damel kaliyan Gusti Allah. Carane kepripun akeh oleh sholawat dhateng Gusti Allah. Kathah anggenipun ngajoake proposal dhateng Gusti Allah. Gusti kula nyicil ngamaliyah sunnah kanthi sholawat sing kathah 16.000 utawa sedinten iku 1.113 mung minangkani panjenengan kersa ridhoni anggenipun urip kula wonten alam donya. Sing kathah anggenipun sholawat niku wujud proposal ngerayu dhateng Gusti Allah. Oleh ngerayu Gusti Allah niku jane gampang. Gusti Allah dipun rayu donga Gusti kula mung pengin panjenengan cukupi urip kula, pengen tumbas mobil, pengen lunas utange.
Lah niki dongane kepripun? Dongane ngangge ayat Quran sedinten niku 3 juz napa 6 juz. 3 juz kok dereng dipun cukupi kebutuhane dereng dijabah ditambahi 10 juz. 10 juz dereng dipun dijabah 30 juz sedinten. Kok dereng dijabah oleh donga niku larikane ngoten niku. Karo nyadong tegese maca Quran 3 juz. Karo 3 juz dereng dipun ijabah kalih guling-guling kali nangis tegese maca Quran 10 juz. Lah kalau nangis urung dijabah karo guling-guling oleh nangis niku ngatamke Quran 30 juz lah iki. Dadi nek jenengan kula donga dhateng Gusti Allah mboten dijabah-jabah, dongane karo nyadong Gusti kula pengen dipun cukupi butuhane. Butuhe napa? Niku terus 3 juz. Kok 3 juz dereng dipun cukupi karo nangis tegese maca Quran 10 juz. 10 juz kok dereng dipun cukupi kalih guling-guling Gusti kula ngaguling niki nyuwun astu pengen dipun ijabah sedinten 30 juz. Niku donga kalih ayat Quran. Oleh donga ngoten niku karo nyadong urung dicukupi kalih nangis dari dicukupi kali guling-guling kali droso kan melas niku. Lah nek kalih sholawat niku sing kathah mau sholawat sedinten minimal 313 dereng dicukupi malih 1113 orang dicukupi 16.000 sedinten. Dan iki alure donga ngoten niku ora gampang jare nyadong ora dicukupi-cukupi. Nek niku Gusti Allah dereng nyukupi donga kula lan panjenengan, dereng dipun ijabah, tesih seneng. Ben malaikat kae kawula tesih seneng, tesih donga kula seneng anggenipun krungu oleh sambat kawulane kula dhateng kula. Niki Jibril Mikail Israfil niku jane nggih emosine yo Gusti nika kawulane jenengan oleh donga pengpengan kok dereng panjenengan ijabah niku kepripun? Jawab Gusti Allah niku ben malaikat Jibril jare mawon kula seneng kawulaku donga, kula seneng krungu kawulaku anggenipun donga sambat kalih kula niku Gusti Allah nembe seneng. Nah sasampune seneng terus dipun rayu kalih guling-guling niku sedinten ngatamke Al-Qur'an. Niku nek boten mau sholawat sing kathah 16.000 niki ngoten niku sholawat Jibril. Bismillahirrahmanirrahim. Sause ampun benusane mertelake kasrone dadi tetengah kate roh tarjer kabuli dumandang malih benusane mertelake ya dadi tetengah kate rojer dipun pertelake lawan pati kawangan ya utapi neana pun utawi pertelane ya dadi tetengah kate rojer. Ana iku kata kuno ana kaya ya dadi tetengah kate rojer. Ana iku alamatan dadi tetengah ngemari khoti kate rojer. Nanti ya dadi tetengah kate rojer bisa sati mawati amal ing dalem telu pira-pira panggonan. Dirupane telu bil asmaul khamsati sawiji manggon ing dalem asmaul khamsah. Wa fitas niati lan kaping pindhone ya oleh dadi tetengah kate rojer manggon ing dalem isim tasniyah. Isim tasniyah lan iki ya jenengan dadi wong sing asor kesifatan penyakit. Mesti penyakitnya kathah banget. Wong menungso niku dasare apes, penyakite warna-warna. Diadepe isim tasniyah. Isim tasniyah niku kalih antara jawaban hak kalih jawaban batil. Antara perilaku nglampahi penggawe hak
napa nglampahi penggawe batal. Niki sing jelas kan ampun semu, ampun abu-abu, ampun semi prilakune. Nek iya ya orang nggih ora. Sing jelas isim tasnya niku mlampah dhateng penggawe sing hak, sing bener, sing diridhoni Gusti Allah, ampun ragu-ragu. Gusti Allah niku mboten seneng kalian tiyang sing ragu. Nek ajeng tenan nggih tenanan, nek mboten nggih mboten usah. Pengen sugih tenanan imane sing temen, ajeng dados wong sing sugih ngangge jalure Gusti Allah, imane sing temen, nek mboten ngangge jalur sing mboten bener, tegese murtad. Wong dadi wong sing kafir. Aku ora butuh kowe kan Gusti Allah lan ngoten niku dihadapkan dua pilihan. Wal jamilan kaping pindhone manggo lan kaping telune ya une dadi tetenger kabeh rojer manggo ing dalem jamal mudzakkar salim. Awase rampung bangusane martawa ya une dadi tetenger kabeh rojer mongko nuli tumandang malih bangusane martawa fathah dadi tetenger kabeh rojer. Dipun pertelake kelawan pandika niki musone basa haji anggenipun ngarang Jurmiyah niku masyaallah sastrane luar biasa. Tegese napa? Tengere rojer niku dadi menungso niku dibarataken kula nandhanipun pun asor derajate sak sampunipun kasra. Amburadul uripe, perpecah pikirane, pecah dunyane, melarat niku kesifatan penyakit. Dipun barengi kali huruf ya tandane huruf ngilat, huruf penyakit saged digandeng, saged gandeng. Nah niki wong ruweten masyaallah niki. Sasampunipun ngalami alam penyakit, urip sajroning alam penyakit niku dipun hadapkan kalih denger fathah. Nembe munggah derajate. Ajeng dadi tiyang sing mulya nek dereng saged urip sajroning alam penyakit grepon. Alam penyakit niku penyakit ati, iri, dengki, meri, riya, segala macam kesuwan, ngamukan niku nek dereng saged urip sajroning alam penyakit niku dereng saged ketemu fathah. Mulya uripe munggah derajate iki dereng saged. Mula urip sajroning alam penyakit, penyakit apa? Penyakit ruwet, penyakit gringsang, penyakit kaken beban, pikirane warna-warna lan iki kudu iso urip sajroning alam penyakit. Penyakit dokter lah niku wonten obate. Gawe tenang segala macam nopo masuk angin. Nah iki tiyang gampang masuk angin itu gampang imane ucul mboten kaken pikiran. Niki kudu iso urip sajroning alam penyakit. Penyakit ditagih utang, oleh urip kepripun dijawab sing apik disemayani, nek boten diwaneni. Orang duwe nagih mawon iki dijawab sing bener. Lan iki urip sajroning alam penyakit kepripun anggenipun rembat kanthi legawa kabeh. Niki urip sajroning alam penyakit mumet uteke nganggo oskadon apa hidrodre. Nah niki nek nganggo obat, nek boten nganggo obat ditampi Gusti penyakit napa kemawon sing panjenengan dunake dhateng kula tampi ngangge sabar, ngangge zikir dhateng panjenengan. Penyakit rasa larane niku dipun nikmati kanthi alhamdulillah kados dene Nabi Ayub nampi penyakit gatel-gatel niku. Nabi Ayub nganti mung balung kali kulit, nganti mung sisa atine niku. Kulit entek balunge entek mung kanton atine niku digrumuti blatung. Gusti karo matane mung kemedhek. Ya Allah, niki penyakit niku
mangani jasad kula nek panjenengan ridho monggo ditelasaken jasad kula kangge sedekah dhateng blatung. Niki Nabi Ayub kados dene jenengan lan kula uripe diniati ajeng sedekah mboten gadah duit, mboten gadah bondo. Lah diniati Gusti nek panjenengan jabut nyawa kula medale nyawa niki kula sedekah dhateng malaikat Israil. Sasampunipun nyawa kula medal kula niati jogloke jasad kula mangke wonten kuburan kula sedekahake bangsa blatung. Ben nika sing mangani jasad kula kabeh dadi uripe dipun niati sedekah. Mboten saged sedekah bondo, mboten saged sedekah ilmu, nyawane niku nyawane sedekah dhateng malaikat Israil. Jogroke fisike awake sing kelemon, sing gering, sing napa niku diniati sedekah dhateng bangsa blatung. Wis mati innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tegese napa husnul khotimah, nyawane wis sedekah dhateng Israil, fisike kabeh niku wis sedekah dhateng bangsa blatung. Wis bumagot napa niku sing wonten kuburan. Niki ngoten niku. Wa mal fathatu takinan apun utawi pertelane fathah wa dadi tetengel kadue rojer iku fathaku mongkono ya fathah wa dadi tetengel kadue rojer ana iku alamatan dadi tetengel ngerilil khawti kadue rojer nanti fathah wa dadi tetengel kadue rojer fil ismi manggon ing dalam isim sifatnya isim alati isim sinalati layang sorifu kang orang mung sorif akhire opo walati fathah dadi tenger kate rojer sebab fathah kedudukannya luhur manggon ing dalam isim mufrad atau isim kang orang mung sorif akhire fil ismil ladzi layang sorifu niki wong sasampunipun saged urip sajroning alam penyakit tegese tenang atine dicoba napa mawon tetep senden tetep gegeyongan tetep gandulan kaliyan Gusti Allah nglakoni penggawe perdulan sunat salate ora tinggal sunate boten tinggal imane boten geser njur nggadahi kedudukan fathah dadi wong sing wibawa, dadi tiyang sing mukti, dadi tiyang kang mulya. Sawise rampung bangsa mertelake pira-pira tengre rojer mongko nuli kumandang malih bangsa mertelake pira-pira tengre rojer dipun pertelake kelawan pandika ikrop sandangan anggenipun maca kitab tata cara basa Arab dikaitaken kalian tiyang ingkang gesang sandangane wong urip niku napa mawon lan iki walil jasmi lan iku tetep kabeh jasem artine meneng dadi wong sing anteng kaya dene mayit jeneng sing ngendikake urip iki kon nyonto wong mati niku peringatan mangidoh sing paling sae. Lah iki wong urip iki kon nyonto wong mati. Ngendikane nyonto tiyang mati tegese dipun napak-napake mawon, ken napa mawon dipun napa-napake mawon wong mati niku manut ditegaken manut. Ning wonten kias wong mati sing tangane bengkong diurusaken nggih kangelan. Wong urip niku tegese kon meneng mikir sing meneng, atine sing tenang ngerti pangeran. Sebab napa? Ya ayyatuhal nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki. Lah niki sawise atine tenang Gusti Allah nganu.
Kula lan jenengan dadi menungso saged tenang niku nek posisine ngantuk. Ngantuk niku ditakoni napa mawon boten dol. Niki nek ngantuk tiyang posisi ngantuk niku posisi saking tenange. Ning perkara ngantuk niku dadi ngenyek kalian Gusti Allah. Amok terus niki ngenyek karo Gusti Allah. Tapi nek atine sing tenang boten melalui ngantuk, jenengan saged tenang niku Gusti Allah dangu irji ila rabbiki. Nah, bali ning pangeran. Kanthi ridho lan Gusti Allah, yo meneh mriki kula tuduhke dalan sing estu tumuju dhateng Gusti Allah. Niku nek atine tenang ampun gringsang, pikirane napa-napa ampun atine geser utawa atine gelisah gringsang. Walil jasmilan iku tetep kadhe roh jasem, walil jasmilan iku tetep kadhe roh jasem ngalamatani utawi ana loro pira-pira tetenger. Tandane wong sing meneng niku wonten kalih. Meneng ning atine anteng niku kalih. Dirupane lara sukun sawiji sukun wal hadfu lan kaping pindhone buang. Niki tegese kula lan jenengan ken meneng ngangge sukun. Sukun niku meneng tapi komplit ngilmune. Lan niku pun sukun manggone teng Injil saged merentah huruf napa mawon mandeg. Tegese saged sampe omongan ndadekke mandine donga. Meneng kowe ora usah takon. Nah, iki meneng. Dadi sukun niku meneng ning saged dados komandone tiyang kathah. Omongane dipun endel nuhoni janji niku menenge niku saged kangge contoh, saged kangge dakwah minangka istiqomah ngamal. Dadi wong sing meneng hati-hati, tiyang Jawi niku nek mangku dipangku kaken pola wis mong mawon dipangku paling tarung karo sukun niku ndadekke bahaya. Saged komando pundi-pundi lan iki ngalamatani utawi ana walil jasmilan iku tetep kadhe roh jasem ngalamatani utawi ana loro pira-pira tetenger. Utawi ana loro pira-pira tetenger dirupane lara sukun sawiji sukun. Lan iki menenge sukun mateni huruf kabeh. Misal wawu sukunu dadi dawa menenge, nun disukun dadi monine misal muslimuna wawune disukun dadi dawa dadi menenge anteng. Niki lil jasmi lam disukun ya dadine lame jelas lil jasmi. Dadi meneng gawe kejelasan. Ule meneng ule anteng damel pertelane perilaku, dados nyotone perilaku. Ora menenge kok mergo nesu mrengut cucuke lambene prengat-prengut wonten ibadah sing jelas prengutan. Ora usah melu-melu niki lho, malah gawe fitnah. Niku modele ngoten niki. Lah niku meneng ora usah kaken omong ning menenge meneng nyontoni. Boten menenge merengut nesu lan niku asukunu sawiji sukun wal hadfu lan kaping pindhone buang nun niku perkara sing berharga mutiara utawa emas. Dadi wong sing meneng kados dene sukun anggenipun mateni kabeh huruf wonten kejelasan fil fi'li mateni lam dadi monine fil fi'li lan mateni ya dadi as-sahihi lan iku dadi ya jelas al-akhiri lan iku wa ammal hadfununi dadi lame jelas kabeh sing dipateni nganggo sukun dadi jelas asal usule ismun. Nah sine dipateni dadi jelas sine ismun. Nah niku meneng ning gawe kejelasan. Orang yang meneng dadi fitnah, colore merengut
matane abang kan iki mboten saged menenge karpen iku lil jasmi. Dadi wong urip niku nyonto irab jasem prilakune meneng ning menenge niku gawe kejelasan. Wal haqqu lan kaping pindhone buang nun niku perkara sing berharga. Ketone perkara sing berharga sing dadekake fitnah dibuang mawon boten usah dingkir. Samangsa tengere raja sengke mohon lara fa amma sukun mengkana pun utawi pertalane sukun. Samangsa tengere raja sengke mohon lara fa amma sukun mengkana pun utawi pertalane sukun kulit dadi tenger kadhe raja seng iku fayakun mengkana kaya sukun kulit dadi tenger kadhe raja seng. Ana iku alamatan dadi tetenger nengeri jasmi kadhe jasem. Nanti sukun oleh dadi tetenger kadhe jasem fil fi'lil mudhari mangkene dalem fi'il mudhari sifat fi'il mudhari as-sahihil akhiri kang sahih akhire apa fi'il mudhari. Sukun oleh dadi tenger fi'il mudhari dadi tenger kadhe jasem manggon ing fi'il mudhari. Fi'il mudhari niku penggawean yang sedang kita lakukan. Pekerjaan yang sedang kita kerjakan niku fi'il mudhari. Yang suruh sedang menolong. Yadribu sedang memukul. Nah iki sedang dikerjakan. Dadi sukun oleh dadi tetenger kadhe jasem manggon ing dalem fi'il mudhari. Iki sukun as-sahihil akhiri. Dadi ana wong nyambut gawe gelem lakoni meneng ora usah diomong. Ana wong kok nganggur wis mendel mawon ora usah diomong. Dadi meneng ning nyonton. Engko nek ditakoni kula saene nyambut damel ngopo lek diurut dituduhke sing jelas niki gedhe wonten iki. Ana wong nyambut gawe diomongaken ngomong lambe iki lambe napa jane nyambut gawe diomong ora nyambut gawe diomong lah jare kae nyambut damel napa lho ora ngerti wong nyambut damel niku wonten kalane ngangge utek ngangge kecerdasan kerja cerdas mboten kerja keras wonten kalane wong kerja cerdas nggih kerja keras nyambut gawe wae lombok uteke go mikir ya kerja keras ya kerja cerdas dadake tanggurane sing apik wah tanggurane main ampun diomong wonten apa-apa niki wong kok senenge ngomong mboten wonten pertanggungjawabane niku tandhe wong fasik wong uteke bosok terus diblatuhi lan iki wa malhaqununi wa malhaqu sawise rampung bangusane martelake sukun oleh dadi tetenger kabeh jasem kongkon uli tuandang malih bangusane martelake buang oleh dadi tetenger kabeh jasem dipun martelake lan pandika amal haqu tapine anapun utawi martelane buang iku kaya kono bagian buang nun oleh dadi tenger kadhe jasem ana iku alamatan dadi tetenger nengeri jasmi kadhe jasem nanti buang nun oleh dadi tetenger kadhe jasem fil fi'lil mudhari manggon ing dalem fi'il mudhari sifat fi'il mudhari al-muhtalil akhiri kang muhtal akhiri apa fi'il mudhari wa fil af'alil lati wa fil af'ali lan kaping pindhone buang nun oleh dadi tetenger kadhe jasem manggon ing dalem af'alun ing dalem pira-pira fi'il sifate fi'il lati fi'il silati rafmuha kang utawi rafa ya'malul khamsah iku kainun tetep bisa batu tinuni lawan nganggo tetepe wonten prilakune wong sing emoh kelangan barang berharga karepe niku digayuh diduweni kabeh niki kathah wis duwe motor pengen duwe mobil wis duwe motor kali mobil
niki dereng cukup pengen duwe loro telu. Lah karepe kan dibuang disedekahaken kae takmir masjid mlakune motor elek disedekahaken nang pondok maupun masjid iki buang barang sing berharga tapi atine yo mati celeng dinai barang sing kabeh karepe kabeh barangane iku dipukul diraut mati yo dirugi apa jenenge wonten ditepidok niki wong allati rahmuha bisa batin ana kalane penggawean sing emoh tiyang sing emoh kelangan barang berharga ananging asline barang berharga niku nek dibucal saged nyelametaken uripe akeh sawahe blarang-blarang ning cuci darah gaji ratusan juta sebulan penggaweane Senin Kemis cuci darah niki mergo mboten kersa buang barang sing berharga bisa batin muni mempertahankan harta yang berharga dibanding membuang harta yang berharga akhirnya nopo uripe kaken penyakit ngalul ngalul lati rohmuha bisa batin nah niki ilmu dore mutaakhir kalih afalul khamsah kang rafae nganti tetep al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wal walidayya wal mu'minina amin.